ningkahan ing swarga. Panglimbang 5 menit dina Rebo Legi tanggal 3 Juni taun 2026 kapetik saka Injil Markus bab 12 ayat 18 tekan ayat 17. Kober viral ing jagat maya pratilane Ustadz Maulana ing channel YouTube Ivan Gunawan. Jarine Ustadz Maulana ing swarga tembe bakal ana neningkahan antara Nabi Isa karo Ratu Asia. Dene Siti Maryam ningkahan karo Nabi Muhammad. Kamangka sawetara taun kepungkur Ustadz Kainama ngece-ece piwulang Kristen kang ngandhakake menawa tembe ing swarga ana neningkahan risang cempe Allah. Ustadz Cubluk mau karo selengekan ngandhakake menawa ning swarga ana neningkahan njur sapa penghulune, njur ning endi pesene catering lan sak piturute. Gusti Yesus waosan dina iki nampik panemune Ustadz Maulana mligine, uga pangicine Ustadz Kainama sarta wong-wong kang ngugemi panemu sak emper Sumrambahe. Panemu mau kaajokake dening wong-wong Yahudi kelompok Saduki. Kelompok Yahudi iki ora percaya mring prastawa tangining badan, kang ateges ora percaya marang urip langgeng. Mula wong-wong mau padha nganggo dolanan panemu bab tangining badan kanthi pepindhan wong wadon duwe bojo 7. Marang pitakonane pangenyeke wong-wong Saduki mau, Gusti Yesus nyelathu wong-wong Saduki minangka wong cubluk lan blasar. Gusti Yesus medharake menawa ing jaman tangining badan tembe wis ora ana meneh kawin kemawin jalaran manungsa urip sacara rohani. Manungsa urip kaya malaikat kang uga asipat roh. Prastawa tangining badan dudu prastawa kanggo mbaleni urip sadurunge tangining badan, ananging urip anyar jroning kapenuhan tresna asih dalem Allah. Kawin kemawin piguna kanggo nyempulurake turun kang iku dumadi rikala urip ana donya. Ing swarga wis ora kabutuhake daya seksual meneh, jalaran daya seksual iku mujudake piranti kanggo ngasilake tedhak turun. Semono uga kanikmatan-kanikmatan kadonyan wis ora kabutuhake meneh ing urip kalanggengan. Gegambaran pesta ningkah ing swarga kapratelakake Gusti Yesus kanggo medharake bab kabungan tanpa pepindhan rikala manungsa urip manunggal Gusti. Pesta ningkah iki sipate rohani, dadi wis ora kelepetan panemu lan tumindak ningkahan sarta panyawiji sacara badani kaya urip bebrayan ing donya. Panemu ningkahan kadonyan kang kagawa menyang ningkahan ing swarga kuwi panemu kang blasar. Pros tresna pelem kinasih, sawetara wektu kepungkur aku kober mratelakake sesantine Santa Teresa Avila kang ngandhakake Solo Deus Basta. Amung Gusti wae cukup, Gusti sakabehe kanggo wong beriman. Menawa Gusti wae cukup, tentu ora butuh liya-liya kejaba panjenengane. Mula ngenani urip langgeng mikire kudu jroning ranah rohani, dudu tetep mikir ranah jasmani kang sarwa cupet kang asring uga ndadekake wong luput ing panemu. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit wedharan sabda dalem dinten menika. Mugi kawula tansaya tresna paduka minangka satunggalipun brana pangaji kawula. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados semula buka menika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.